Ya. dawuh mawon. Nggih. Nggih Bu, nggih. Menapa wonten anu kelangenan lagu apa ngono Mbok ya Mas? menawi mangke wonten panyun nyemanggaken mangke saged pun aturaken nggih. Pun bebas mawon mumpung lumo. Oh, biasane cetil kok. Kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene dipisahne gawe gelo ati
ngaturaken nggih manuwun sampun prangatur tunggal langgam sinare kanca-kanca anjek drimbang mangkipun. Mingkar mingku ring angkara akarana karenan mardi siwi sinawung resmine kita sinopo sinokarto mreh katarto pakartine ilmu luhung kang tumraping tanah Jawa agama ageming aku ngenteni takamu kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu doh kusuma bebujanku postan sah sumanding doh wong ayu Mas Dodo semangat ya Mas? Semangat. Ditunggoni bose yo. Coba ra ditunggoni bose kaya wong ngecat kae. Lho, iki upama penyanyine cilikan, ora mungkin iso ngepaske ngene iki. Alah. Padake. Mergane gathokane sing wis kulino ngepaske. Iya to kandhane kok wis to, ora masuk. Sing masuk ya iki telu iki pokoke. Yo lebokke, kula lebetke nggih. Enek yo kuwi kok. Jenengan nglebetne dhuwur napa ngisor? Manut, pilih ngisor apa dhuwur, ayo. Nek kula kan manut. Manut sing berpengalaman. Iki apa to ki aku lho padahal iso kabeh aku. Kledang kae takno peranyap jine katan citra Dangdut ki Mas. Penerbangan menika kula aturaken dumateng temanten kekalih ya Mbak ya. Angen teni.
aku ngenteni kamu kaya ngentenimu dune wahyu janjimu tansah nyimpen jroning aku sumo pepucakku Jalojo citra janji aduh kemas sirah Gur sidik tok ora iso ngepaske sampean iki. Lali to, Mas. lali ya suwi pian gak metu-metu ya Lah iya. Ane ya digrayaki to. Lah iya. Iki mau yo grayak-grayak pas kok yo. ayo Mbak. Kledang, kledang, kae toko. Peranyan cilik, datang Matur sembah nuwun Mbak makasih Mas Kiam Bangun, Gading. Sing gedhe pangapuramu tanpas pengujanmu jejak hatiku sambung ngomong cinta Kene ngati-ngati no. Lah pripun? Kene pemetri senior akeh. Nggih. Pak De Sungkono kuwi ya MC kondang. Pak De Sungkono. Wis sebrengose sekepel kuwi lho. Kuwi pepundenmu kuwi. Brengose janten ireng tenan. Kandhane. Ya engko diwaringi caosip dono. Ngono. Mendah boyo yen sida urip lanang mesti bagyo
sapupuh dienggo mlayu neng sing sapupuh mlayu neng Tulungagung. Oh nggih. Penak. Penak tenan. Encane arganta nduk terus. Sing gedhe ngapura Mas papujanku jajanku ngatiku sambung gunung Daplang delok megat tuwek. Faktor U. Zaman sul dek ben gak kaya ngene iki. Nek saiki mbok, nek saiki model Andri sik rusa ngono kae. Nah, aku tuwek ini kakon. Sorry, Dri. Ya, lanjut kene. Menda boyo yen sida lan nyanggupa mesti bagu liya jalan putri Celestia tan bisa nyuwun
rawuhipun Sekar Jenang Gendis. Hanami rawuhipun panjenenganipun Bapak Marmaya Jemblung. Menika kiyainipun. Wilujeng dalu Pak dipun sekecakaken. Suprapto Jemblung Marmaya ya kuwi. Wong seni ya lho. Lagi wah kuatah piye seni marang. Kandhani aku mbuh kok ning kene iki ya alhamdulillah. Bola tuwek akeh lho. Sinau Profesor Campursari Argana makarya wonten dalem Tribun Wasriyanto Pilang Rejo Wonokerso kedhawusaken Diagung Bangsomo ning Mas Ayu. Sampun Kang Mas. Meti alhamdulillah pinara. Lakae wis mrene
Matur suwun Mbak Santi Langga Melati Rinunce. Sekeca lenggahipun para tamu Bapak Ibu, siang kalegahan sinabi angkara saka panglipur kanthi sowanipun para kanca campur sari jangkep Arganta. Tamune Pak Sri luar biasa. Di luar juga ada. Ada. Iya luar biasa, luar juga Malah ada. ini info sing kula tampi niki parkire dumugi perapatan Dulang. Dulang. Perapatan Dulang.
Ayo dilanjut. Hey!